bakal nindakake salat sembahyang. Sopo satrane? Brojo. Bali takon sapa kowe? Kendel Wesi minangka patih ana Kabupaten Pati. Kendel Wasi patih ning Pati. Pancen bener. Mapan kebenaran. Benerane manggon ngendi? Kebenerane mergo aku kepengin rusak ning Pati. Jero apa kok nganti kowe kepengin rusak ning Kabupaten Pati? Mergo wong-wong Pati wis do bento kabeh. Kok kowe bisa ngandhakake lamun wong Pati kuwi bento? Bentone manggon ngendi? Ana kowe ngene iki tunggale melu bento lho. Beduk-beduk sengenge ning dhuwur ndas. Gombal dawa-dawa mok tutupi kabeh. Lho ngene iki lho. Ngelu apa piye? Ora padha ae kuwi ngerti tatanan apa ora? Pancen agemane pepatih ning Kabupaten Pati yo ngoyo ngene iki kok. Kowe ra sing ngene iki. Urung sing bengok-bengok kae. Bengok-bengok sing angger beduk lawa bubar. Jebul kabeh mau salah ing panampamu. Yo ngene wae. Apa iki bener temeka ning tlatah Sitinggil? Bener, iki tapel wates. Kowe uga kalebu warga ana ing Sitinggil. Bener lah kanjane Ondo Ranti. Yen kaya ngono apa beneran? Tekan kowe papan kene pancen mundi dawuh saka kersane Kanjeng Adipati Manono. Lamun to aku kudu ketemu lawan Ki Ondo Ranti. Sapa wae dina iki yen kudu ketemu Ondo Ranti ora bisa. Ajan to waromo ning Kabupaten Ora bisa. Langsung.